Iki menurutmu, iki Tulungagung, iki ciri khasnya sing paling menarik kanggo wong moro ning Tulungagung apa? Oke, anu Mas, sing paling menarik ing Tulungagung iki salah sijine yo budayane Mas. Budayane Tulungagung kuwi sebutno apa ae kok sampai sampean menurut sampean menarik. Salah sijine budaya Tulungagung jaranan senderewe Mas. Wah, senderewe sing kondang jaranan jaman semono sampai saiki tetep eksis Sapi Triputra. Sakliyane kuwi enek neh sing kondang teko luar kota Mas. Aku duwe kanca wong luar kota Mas yo. Lah kok ero to? Nggonmu karo jaranan Sapi Triputra kuwi ngendine? Lah kuwi tanggoku Pak, aku yo ngono ya to. Terus saliyane kuwi sing paling kondang teko luar kota ya Mas, budayane Tulungagung. Ringgit Mas, ringgit wis jane. Ringgit apa? Goblok karo kuwi. Yang tuh aku ya ringgit apa? Ringgit Purwo, Purwo Mak. Purwo, wayang. Nah ngono lho. Kok Purwo, ringgit wayang Mas. Oh, ringgit wayang. Ringgit wayang. Sakliyane kuwi piye. Wayange Tulungagung kuwi sing paling menarik terus terkenal ning luar Tulungagung iki wayange sapa? Wayange Pak Eko Kendal Bulur. Kendal Bulur. Oh. Terus Pak Minto Sudarsono saka Rejo Tangan. Pak Minto Rejo Tangan to? Rejo Tangan. Oh, terus iya. Pak Sun Gondrong. Sun Gondrong Blitar. Udah, Pak Sun Gondrong iki kene iki lho ngendi iki? Endi? Unut iki lho. Oh, Pak Sun Gondrong Unut ya. Unut ora salah, mbok Unut tapi desane ngendi ngono ndak ero aku. Oh, kuwi kono to? Kondang. Enek sing luwih kondang neh Mas. Ngendi sapa? Luwih kondang sindene Mas. Sindene sapa? Wah, lek Tulungagung ora kekurangan wong seni Mas. Sampean kok iso muni Tulungagung ora kekurangan wong seni? Iya. Jelasno. Jelas koyo Puri. Puri iki bene kancaku sekolah. Oh, lah, Puri kancamu sekolah. Iya, kancaku sekolah. Adik kelasku, Mas. Wes, udah. Adik kelasku. Sampean biyen sekolahne ndi, Mas? SPP, Mas. SMK 1 Tulungagung. Lho. SPP sampean. Wis saiki gelare dulukane SMK 1 Tulungagung, Mas. Wah, kodang tenan. Lah tenan sampean. Nah, Puri sekolah ning kono biyen, terus enek Silpi. Silpi Kumalasari. Yo. Heeh. Sopo neh yo? Lek sapa kuwi jenenge? Aku lali Mas, akeh sinden-sinden Tulungagung. Yo. Wah. Ndak umum jo kowe jo Oh, dan kowe guyon tenan. Tenan, Bos. Alah, kowe kok guyon. Tenan iki, Mas. Puri karo sapa? Karo Silpi. Silpi komen ning kene. Iki kancamu. Kancamu iki sekolah SPP. Heeh. Nah, iki jenenge David Van Lekji. Ya toh? Wes, titip salam harus Puri harus Silpi. Ojo ngono kek. Nah, kowe munimu sejarah, terus munimu budaya, terus kowe munimu reno-reno. Lah iki kancamu lho nyambung ora ate pusat nyambung. Iya wis, terus no. Lek aku Mas yo, iki sebagai aku warga Tulungagung, lahirku yo ning Tulungagung. Terus cedek Mas Mike. Oh, mik murah yo jadi cedek rotok rene. Murah iki Mike yo. Tuku mik kok ning Shopee. Kowe omong sing genah sumbangan kowe. Iya, tak sadel wedhusku payu tak sumbang, Mas. Iya ta. Wis ngene, iki mang ngomong ngene. Ya apa sing paling menarik teko Tulungagung? Lek bagiku aku sebagai wong Tulungagung dan aku lahir ning Tulungagung, sing paling menarik salah sijine ikon ning desaku, Mas. Apa? Gunung Budak. Mas. Gunung Budak. Gunung Budak ki sejarahe apa karo Gunung Bolo barang? Apa sih enek sangkut pautnya teko Gunung Bolo? Enek Mas. Enek sejarah Gunung Bolo. Sing terkenal Gunung Bolo sing enek anune kuwi lho Mas. Apa jenenge biasane nggih alah. Aso. Terus apa itu? Enek ciri khas panganan Mas. Panganane ciri khas apa? Lodo. Oh, enak. Enak kuwi. Aplek pitike ketuwek yo. Yo ora enak, ulet Mas. Ulet lek lodo. Lek lodo pitike ketuwekan. Yo lek pitike ketuwekan. Sing enak yo pitik betina nom, enak yo. Enak yo nyemek-nyemek yo. Empuk, pepek peduk, Mak. Yo, jeneng koclok kowe, Mak. Jadi biasanya wong Tulungagung iki lek ngopi yo. Aku irohi kok. Bunga nang peh kok kayak Wes yo. Ayo ciri saya iso Tulungagung kok. Kadang peh
Wah, ya krek batinku. Kuwi ciri khas. Kuwi ibaratnya cara Malangi, bahasane Malang sing paling terkenal apa? Yo, Lek sak ngerti ku koyo bosone diwalik-walik ya. diwalik Mas, kaya Oyisam iya Mas. Nah, lek Tulungagung iki duwe ciri khas. Ciri khas dhewe Mas. Wis sakjane ndi? Aku dolan. Aduh. Waduh, wah ngono misalnya tulis wah, peh ngono ya. Jan koclok kok. Aduh tuh, sampai nangis aku jangkrik. Wis lho ayo Mak. Bahasa Tulungagung. Berarti sampean nek dolane Tulungagung. Tulungagung kuwi enek sembarangane, contohnya kaya gunung Mas ya. Gunung, pantai, terus panganane kuwi enak-enak, ciri khase akeh. Heeh. Terus bocah kuwi srawung-srawung, Grapyak Sumana. Terus apa neh? Budayane kaya to contone yo enek wayang, yo enek jaranan, karawitan. Dek wingi kae pas hari ulang tahun Kabupaten Tulungagung, Iya, jaranan Senterewe. Mas. Kuwi diresmekne dadi budaya tak benda. Kuwi kondang tenan. Kondang Kuwi eladalah. Eladalah, pah alhamdulillah Mas. Nah, Alhamdulillah ning Tulungagung iki kabudayaan iki alhamdulillah tetep ngrembaka. ngrembaka kuwi apa? Ngrembaka iki tegese yo apa ya Mas lek ngarani? Ayo. Ngrembaka iki Ya kudu dijawab wong sing ngomong kowe yo. maksudnya iki tetep diuri-uri ngono. Oh, tetep diuri-uri. Tetep diuri. Aku sebagai wong Jawa yo Ya kudu jawab. kudu njawani Mas. Urip ning tanah Jawa kudu njawani, ya ta? Mas David sampekno kanggo penonton. Iki ben dolan ning Tulungagung kuwi enek apa ae? Kagem dulur-dulur yang penasaran mau mungkin Banter to aja lek omong. kagem dulur-dulur Hmm. kalau penasaran di Tulungagung bisa bermain di Tulungagung Mas ya. Aja nyanyi iki lho, Cok. Kanggo dulur-dulur dolanan ning Tulungagung. Kagem dulur-dulur dolanan ning Tulungagung Mergo Tulungagung kuwi mergo Tulungagung kuwi akeh ya wis identik karo kuliner, budaya, wisata sing kudu dicoba Mas. wis disambung neh teko episode loro ya. Piye sampekno penutupan? Kagem dulur-dulur Kagem dulur-dulur. lha piye? Yo kanggo yo sembarang wis. Lha piye to Yo Mas? si penutupan Wis ya. penutupan kok. Iya. Kagem dulu kan yo Mas iki Enggak penutupan karek nutup ya. Wis tak omong sama kok anu ya. Iya ya. Kagem dulur Pakai kagem dulur-dulur. lha piye kabeh dulur kabeh Mas. Kagem dulur dan tetap stay tune di channel YouTube Friendzone Project Bersama saya Mas Teng Dimari dan Mas David Van Legji. Oke. Sampai jumpa. Bye bye. Sampai jumpa, bye bye. Oke.